Wong urip nek kaya aku iki masalah sing darane urip mampu ya cukup. Iki sing darane urip bahagia. Mulane sing darane wong urip gak perlu geger, gak perlu ate ngrasani tangga kono kene gak perlu. Sing penting ngatur rumah tangga dhewe. Sebab iki kabeh ana paribasan kok. Aja sok nyapone latare wong liya, nek latarmu sik rusuh, mulane didandani omahe dhewe. Pemane delok bojoku iki masalah wis lah temen kok sing darane wong wedok nurut ya bojoku iki mang. Dik. Apa? Ya ta? Ngomong apa sampean iki? Ngomong Jawa, Dik. Nek ngarep gremeng dhewe iki lho ngomong apa? Ngrasani sapa? Yo gak ngrasani tangga, gak ngrasani wong liya, yo ngrasani peno barek aku ngono lho. Apa sih rumah tanggane dhewe iki lho apa? Iki sing darani rumah tangga harmonis. Lah iya. Stabilisasi. Iso ngomong stabilisasi. Lah iya sing darani urip langgeng peno barek aku iki. Kabeh tangga-tangga ki ngrasani jarene rumah tanggaku karo sampean ki wis tentrem. Iya. Ancene lah kurang apa anak wis nurut. Cuma ana kekeliruan siji. Apa sih? Kon gak rumangsa kon. Apa kliruku kelapa? Mulane ayo padha ngemong pikiran dhewe. Peno ya tak mong aku ya omongen. Lah iya apa? Engko ati tak tuturi peno kok kuwatir muring-muring, gak tak tuturi ku ya apa peno iku. Aku lah bojo sampean, lah timbang akune dituturi wong liya lah untuk sampean tuturi apa Iya, kliruku apa? kon bojoku sapa ngaran gendak aku. Ngawur ae kon niku. Lah ya kliruku apa? Wingi aku lak ngomong ta. Ketiga, Dik, panas-panas. Aku gekno jangan kunci sambel bobor. Ngerti asal bobor? Gak ero aku sambel bobor iku lho apa wong wingi wis tak pecekno yuyu. Lah iya yuyu bobor sambel bobor yuyu. Lah iya lah wis e. Pancene sampean ki tambah tuwek tambah angel kok, Pak. Gak ngono carane sing darane sambel yuyu diceprot gak ngono carane. Ah ya apa nang gak iso kok. Yuyu teko sawah. Aja yuyu teko jublang, kliru. Kok kon gak jijik aku niku. Lah jublang iku. Kok ngawur ae. Ngapik yuyu teko sawah. Iku ceproten ngene cowek kono digawe sambel bobor arane iku ngerti ya. Ya meneh sih tak gaweno. Sampeyan iki model kok apa sing sampean jalu. Lah kon bingung sak ngono kon. Lah ya apa? Yuyu teko sawah urip, kon cekel cek, kon tutupi kemarang. Kon nyambel ngene cowek, iya. Iya. Terus kon buka geger yuyu kon kayak sambel plek. Bareng aku mangan tak buka yuyune brangkang. Terus aku kareman sampean ki ngono, jarku sampean doyan. Boleh aku mangan sampe ketut yuyune teko gerdu ngono. Ngawur ae kon niku. Oh, arek kok tambah tuwek modal-modal meneng-meneng kok njaluk anget-angetan ae. lah ya apa? Wedone gak anget mo, segone gak anget mo. Masa sih aku ki sore njuk masak terus e, Pak? Lho ya mesti ngono sih. Tambah tua untu tambah goyang. Tambah tua untu tambah pokak. Mangan ya ngono bar empuk-empuk ngono lho, ngerti ya? Delok empuk-empuk. Tapi omongmu nek kadang-kadang prikik omongmu kok kadang-kadang. Offside omongmu kadang-kadang. Mulai. Dengke uang lho, mesti kok bantahan. Oh, didengke uang. Aja nek ngomong soal ngono. Sing penting ayo ditoto anakmu iki. Lah ancene anak wis sakmono gedene kok wong tuane bantahan ae iki lho. Umure gak sepiro tapi wis poel anakmu. Kalah untu. Lah iya. Pak sampean kandhani Pak arek lanang kok mari ngene goceng arek wedok ngalor ngidul. Lah iya kelutusan. Lah iya. Sekolah wis gak nutuk, liyane keluturan. Nek anak dirasani wong ku ya lara atiku, Pak. Aku ya ngono, aku ya isis. Isin aku ngono. Ayo lho becik Sampai sampean isis kandhani. Lah iya, ati anak-anak lanang. Ayo anak lanang ki tanggungane wong tuwa lanang kono. Bener ngomong wong tuwa, anak lanang apa jangkae siji bare anak wedok. Anak wedok dawa rambutnya cekak pikire. Lah arek wedok ngerti iso bantu wong tuwa lemes. Tapi munawar enggak. Udah ureh-ureh liyane boros sitok ae. Mulih nggo arek wedok, kewer. Iya. Mboten, Cak. Mboten, Cak. Kula Cak. Irung ilang dinane iki engko. Kokro kene. Tuwa lho kok ya ngancam ngono sih. Menit tuku ragi 2 kilo. Kayak apa? Ayo diragi untune. Gak mak. Bapak iki panjenengan tak pikirin nyene tambah tuwa. Yang ngrumangsani nek duwe anak Joko. Lah iya. Saking anak sing gak ngrumangsani nek duwe wong tuwa. Lho gak ngono, maksude bapak iku perubahan iku akeh. Apa sih? Gak ngono, suwe-suwe mbek peno iku tambah pencilaan ngene ya apa. Panjene bojo kok. Bojo rene. Lah kudu sing rukun lho. Wingi ana mburi ana nek pawon tarane rujaan mangan nek gak peno lotek ya gak gelem. Gak ngono aku iki bayi aku iki. Panjene ngono, bapakmu ngono anjane tambah tuwek tambah cerewet. Rupamu kok cebok. Kon ngono niru sapa kok niru makmu ya enggak niru aku ya enggak. Ben niru Hansip sebelah iku bae kon. Ya apa kon. Iki lho anak sampean apa nek Hansip? Anake dhewe diturun-turun Hansip lho. Oh, arek kok tuturane wis kon niru apa kok niku. Gak ngilu kok combo lho bapak. Nyacat anake berarti ya padha karo nyacat wong tuane. Lah apa aku? Nah terus peno iki wong koyo sumbune kompor ngono lho bener. Ngene iki.
tuturana. Pokoke ya, saiki kon kudu nurut bapak. Detik iki, Apa? jam iki, hari ini, hari kiamat. Kon kudu nurut aku. Nek iso bantu nyambut gawe ta apa ngono. Nek omah sing tentrem. Lho, wis gak kurang-kurang, Pak. Iya. Peno winginane dandani kombong. Iya. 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 Engko tak ewangi ya. Tonggo kalau alok. Iya, Menawar kok kurang ajar sih mbak bapak. Iya sawangane ya. Wong bapakne dandani kombong kok nyrawun-nyrawur melok. Kok lancang. Ngalah aku. Iya, ya ngono, ya ngono. Masih peno ya ngono. Iya, iya, iya. Dandani pager. Iya, iya, iya. Tonggo roh. Iya. Oh menawar pinter gak ngewangi bapakne. Roh sila-sila. Iya, iya, iya. Iku gak pinter. Iku anak metel arane. Oh, bedes iku. Rupamu koyo rangutan kok niku. Wah niku yo apa? Oh, aku kok remet niku. Wah, arek potoke kok cacing anil ngene takno. Gak ngono, kapan maneh wong wis samene gedene bantu wong tua lho kapan maneh. Angger bapakne nyambut gawe kok ditinggal klutusan arek wedok sing direntengi. Gak mblenger ta? Sakjane ya isin lho mak aku iki, Mak. Wong isin gak ngono war, wong isin niku war. Maksudku iki tak pancing. Waduh dipancing. Lho gak ngono. Ya apa ya? Ya apa perbuataku iki bapak iki iso nilai apa gak? Ngono lho, Mak. Nek penuh aku wis nyandak wis ngerti. Isi Iya, hati sampean ku cocok. Iya. Nyawiji manunggal karo isi hatiku. Oh. Anjen anakku, Pak, mesti yang ngalem Wah, aku. Mbuh atine bapak ambek wekku iki urip, wek bapak iki mati. Iya. Ngomong arek ta belakang karo-karuan ngomong arek kata. Sing enggak sing kono ngomong lha gendeng takon niku. Maksud iki beda ngono lho. Mulane pisan iki kok dadi anakku, menisuk leren wis. Dadi anakku. Menisuk koncoan biasa wis. Saiki dadi anakku, menisuk leren dadi anakku kon, koncoan biasa ngono. ngono. Pokoke penuh kei surat keterangan gak apa-apa. Keterangan apa dengkulmu anjlok ngono? Sapa? Lho, Apa, Pak? sapa iki? Ya biasa. Lho ngene ya. Ya ngene ya. Bakal yu peno. Oh, arek Monggo kok nak monggo. Nggih nyek sewu nggih. angger mulai masih nggo arek tewok. Arek brewok. Ndek bojo lah biasa. Aduh arek kono plakok lah. Arek Sampeyan iki wedok. ngomong sing tepak ta. Aku gopo delok menawar lho gopo. Eh anak wani lho ya ngono iku. Iki sapa iki? Kenalno iki, Mak. Nah, iki bapak. Aku romone nak. Oh nggih. Romo obong. Kenal Nona, aku makne Munawar. Nggih kula Tini. Oh iya. Aku bapakne nak ya. Nggih. Kono cek tunggu kene. Waduh Ya kemedhek. apa sida ta? Lho, ya apa ya? Jelas jadi. Sida ya apa sih arek cek ngetek iki sawangane rek. Dek. Kon sing ngomong, aku rada ya apa ngene ya. Ngono ta? Wis suwe nak kon kenal Dik. Sampun Anakku, Pak. Mang. Nah, nggih kula niki nggih ana apa jenenge wong wedok, Pak kula niki nggih isin mosok digori wari witok mawon. Nah tapi kon iso gak nuntut apa-apa kon. Nuntut to kon. Ayo apa kesanggupane Masmu ya apa? Nak ngono. Ya sanjange ajeng dilamar lah kok mbon dilamar-lamar. Lah iki apa jange tak tukokno cincin ayo. Wis pamit ana bapak wis. Nyanti kok cak yang diwar duwike duwike. Wis nang toko wis ta lah iki. Gak diladeni mangan dhisik ta. Nang toko Mas liwat tok ngono, Pak. Oh liwat tok ya kan iku. Ah maksud ya tuku. Ya tukok ali-ali ta opo lak Ya ngono. apa ge tanda mata. Ya ya ya. Ayo, Wis ta. iya ayo. Sampeyan nggih, Bu. Iya, iya, nak, iya, nak. Heeh. Arek iya manis arek iya ya. Beludung sih. Lah iya Lek potongane dimantu awak dhewe iki. 55 potongane manis ya. Mohon. Lho, duwe. Sopo apa niku? Kan Jamilin, Mas. Lho. Rupane koyo suarane beset. Hak, Man. Kok niku yo apa kon lele. Nek keponakan siji kok gak tau muncul lah pisan kon niku yo apa kon niku. Nyambut gawe kanggo njangkepi urip man. Iya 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 iya. Ya apa kabare? Waras loh, ya apa sebalik awakmu? Ya soalnya pendonga-pendonga be ya waras. Pamane gak loro-loro nae. Lah apa lho? Oh paman gak apa-apa Wis seker ngono iku, kuker. pamanmu. Gak ngono tak delok kok ono sing abuh. Apaan sing apik? Ngene iki. Mulai kon, kepetuk mulai kon. Kata pedhok man guyon man. Guyon-guyon wong gerang kon abu-abu lho. Kon mulai nyitak kon. Iya. Mulai nyitak ngono nggih. Gak aku eling bapak lak dulur peno. Lah iya, wis ngerti ngono. Rupane ku padha cuma ya kok ganteng bapak karo Ya kate titik ah mirip pun kate titik ngono ae. Dadi awak dhewe wong dulur ya oman. Iki ngene nomor 1 aku ki sambang karo peno ya Iya, iya. sebulan lak padha warase. Iya iya iya. Nomor 2 aku ono perlune. Oh, ngono ta? Heeh. Lah Kok mulane ngaren perlu apa? Enggak tahu sambang mrene. Iya wong jenenge bolo. Lang bolo ate gak ya apa enggak. gak boleh mulane bolo-bolowan ngono. Lah termasuk keluarga aku. Wis kate bolo wis famili ngono dulur ngono lha bolo-bolowan. Cara arek-arek kon iku bolo ngono. Lah mulane kon rene iki mang aku diketun kon ono butuh apa kon? Ono gaene apa kon? Lah gaene apa kon? Ngene lho Man ya. Iya iya. Aku lak nyambut gawe lak jeplok ae Man. Nyambut gawe apa lah saiki lah wisan lah. Nyambut gawe jeplok ae. Ya gak kono
kayune metel aja blok. Gak ono rugi ae, Mas. Oh, rugi. Kulak salak rugi, kulak sawo rugi. Iya. Kulak apukat ya rugi. Lho. Kulak rugi ya rugi. Lho, kulak rugi. Apa rugi? Oh, arek kok nek ngomong koyo Aku ngono. ki diutang karo wong Madura. Lho. Kok lancang utang-utang barang. Iya, arane Dulmini. Lho. Sing nom lho kon aja kendel-kendel utang mangkane wong Madura ngono kereng lho lho. Kok niku Dulmini ya jenenge. Wis kok niku luput kok niku. Lho lah iya diutang wong iku kereng. Lah aku semaya aku dina Sabtu. Lah aku mrene iki ya takon ya nyun sewu lho, Man. Iya. Warisan iki lho sing teko bapak lho, Man. Ngene. Tak jaluk, tak dol, tak sorno utang ngono lho, Man. Ngene, kok tak sejarahi saiki. Iya. Nek kon takon soal wariso, Lho. sapa? Ngawur. Aku mrene iki perlu takon warisin. Aja mriki tak dalokon lho. Nek konane ngomong warisan kok iso disasar. Warisan ta? Warisan. Ya takoni aku gak limpat maneh gak selak maneh. Nek pancen wong bapakmu aku dulur, lah bapakmu mekas. Pomo dipomo, warisan iki gak oleh dipecah, gak oleh dibagi. Selagi nek keponakan penuh mang sik durung wayah kancik diwasa. Ngono ta? Lah nek kok wayah kancik diwasa, upamane gelem oma-oma, kan nek dibagi warisan iki. Oh, dadi warisan iki gak oleh ngekekno aku, lek gak aku ki suwe rabi ngono. Iya. Lek aku wis rabi esuk sore upamane sore rabi esuk wis kok kekno ngono. Iya. Lah iki apa lah aku ya mosok syaratnya kate rabi, Man. Lho iya sih. Lah aku sik durung duwe sirsiran iki. Lho mulane apa sebabe kon rabi? Sebab kon nek bujang mungkin kon boros. Entek. Lah nek kon nglakoni rabi iso teneng. Oh, Iso dadi teneng. lah aku nrimo warisan, lek wis duwe bojoku iso tenong ngono. Teneng sih. Iku ayem. Ayo. Ngono iso ayem. Wis aku njaluk tulung karo peno ya apa carane aku iso nrimo warisan iki. Ngono ta? Iya. Lah ngene saiki diatur ae. Ya apa? Njaluk tulung adikmu ae. Oh, menawar ah. Iya, tulung adikmu ae. Iso nulungi aku. Masalah iso. Lho, lho. Wis suwe, sik tas. Sik rentang-renteng. Lho iya iku lho kewer. Lah kan ditumbasaken ali-ali ngeten iki, Pak. Ya apa? Niki. Lho kliru iku. Lho, monel iki. Aman gak mele lho, Nduk. Lho larang regane 220. 250 trepes disusuki selawi. Iki ngene lho, Ware yo. Iya. Aku mrene perlu njaluk warisan sebab utangku karo Madura iku yo akeh. Lah semoyo aku dina Sabtu. Lah aku ngomong karo paman jare, aku gak iso nrimo warisan iku lek gak aku wis rabi. Ngono. Gak duwe sirsiran arek. Arek durung sisiran arene. Iki yo apa? Iki tangga bener dhewe murine ame. Sapa? Kone di pandangan aku tawakno Sapa sih? Karsih. Karsi sapa? Oh, tapi arek wis 40 dino. Wis mari 40 wis. Wong arek sedut kon tawakno. Iya. Ya apa maneh Lah iki? saiki diakal ngene ae ya. Ya Bar. apa? Ya apa, Oh, Pak? iki sik dulur. Iya. Ya, sik family. Mm-mm. Ojo sama si Kartolo iki mang gak nrimo warisan bab utange akeh. Iya. Saiki diatur. Iki pacarmu, ya. Kastini iki, Ya bakal bojoku. bakal bojomu iki, silino adikmu, ancacakmu. Dadi bakal bojoku Disilino kene. peno silihno Kartoro. Iya, ya apa? Wis bener ah peno. Lha iya. Wis. Peno tak aku nek jengkel-jengkel tak tukokno tampar tak jirit. Ya, parek wong tuwek kok wani ngene arek iki. Oleh gak pokro iki lho peno. Gak apa kerapane. Wong bakal bojoku kok disilihno Kartolo iki lho. Sementara wae. Nyele ae lho. Wong tuwek kok. Tapi lak Wong ngene sementara kanggo nrimo iki lho, nrimo warisan. Warisan. Gelem aku, tapi ana syarate lho. Ya apa syaratnya? Dadi lilo ah. Iya lilo wis. Kelas Wis kon ngene. Pokok aku iso nrimo warisan syarate apa ae. Engko ayo omongno apa ae. Ngomongno apa ae? Syarate ngene. Iya. Nek turu kudu dhewe-dhewe. Oh iya. Iya, wis lah. Oh, barang nyele kok. Gak nek siji. aku, ya apa sih iya. Dhewe-dhewe lho Pak, Iya, ditenono iya, Mas iya. ya. Iya ya, heeh. Ya. Dik, Iya ya, War. marang nek wis turu gak oleh ngomong. Oh, ya wis. Terus bisuan, ya. Terus minggu ngarep iki Iya. kudu dibalekno. Oh, ngono ta. Ya wis, gak apa-apa lek pancen Betul, ta? ngono. Iya. Perlune apa sih? Lek wis mari diresmekno dadi manten, terus nrimo warisan, wis tak balekno nang iya, awakmu ngono ah. Iya, Ini perjanjian ngono awakmu gelem ah lho. Ya wis gelem pokok aku iki nrimo warisan tak Nrimo jol terus warisan, An. tak saurno utang, aku iki wedi. Iya, Lah iya. ya apa perlu seksi kidok apa liyane aku nyerah ae karo. Lho, sing paman. enak wong Iya. desa ono pamonge. Iya. Desa ono peraturane. Iya. Sing enak ayo njaluk saksi Pak Bayan. Ngono ah. Iya. Ya sak karep sampean man. Aku Susul susul ta. Susul kenek. Iya iya. Lah mulane perkara Pak Bayan iku mang disusul kenek, diparani kenek. Ya ta. Ngono. Kanggo mburu waktu. Mriko mawon Pak Iya. sawangane. Ayo Ngono, ngono. Ayo ngono. Ajeni. Bek. Iya tak ya, tinggal, Bek, ya. iya. Ayo wis.
Oh, mbek pastol. Pasti. Kok bayan kok ngono sampean niku. Lho, lang sinten sampean mboten pastol? Kok kula niki bajul. Kula niki paseman. Oh iya Sampeyan paseman. niku lali sih. Nek gawe ta? Nggih, kula bapakne Munawar. Oh iya. Kene Lah, kula mriki niki enten rembelune. Ah. Kula mriki enten prentululu. Iya, oh. Kula mriki enten metuntung. Iki lho aja atuh tarik. Aja kupi tawar kok dikuwar. aja gopo. Iki ngene wis padana dhisik bokonge kene. Diwadahi bokong. Iku lho, lungguh iki lho lungguh. Oh, lho gua diwadahi. Bacut bayan iki. Ayo apa iki? Niki ngeten lho nggih. Iya ya. Kula niki njaluk warisan kula sing enten paman niki. Tapi kali paman mboten asal soalé napa wekase bapak kula rumiyin oleh nrimo warisan. Cuma nek kula niki pun rabi. Asale kula mboten gadah sirsiran disili sirsirane Munawar dulur kula dhewe niki. Ya iki bojone Munawar iki. Nggih jange. Lah sing dadi bojone ndi? Lah niki jange. Oh iki. Bakale tasih. Oh, cek bakal. Calon. Nang terus awakmu sampe nang bayan kene iki? Disaksi terus. Oh, jadi saksi. Saksi. Oh, iya ya. Kertolon kula jak panjenengan. Oh. Nek saksi sak jero omah mboten enak Pak Bayan. Iya. Sampeyan sekseni. Iya ya. Angsal bakal bojo kula disilih Kartolo, tapi enten syarate. Ngomong Oh iya, ya tak seksene wong nyekseni ae. Apa to apa? Perlune lak ngajeni kalih pamong. Oh, ngono. Iya ya. Perjanjian kula niki tambah kuat ngoten. Ngono. Nomor 1, Heeh. nek empun bakal bojo kula disilih Kartolo, nek Iya. turu dhewe-dhewe. Nomor 1, bojone awakmu. Mboten maksudnya nek pun disilih bakal bojo kula pesen turune dhewe-dhewe. Oh, turune dhewe-dhewe ya siji. Nomor Turune. loro nek pun turu mboten oleh omong-omongan. Nek wis turu gak oleh omong-omongan. Nggih, pas jangkep minggu ngarep niki kudu dibalekaken. Oh, Pas ngoten. Minggu ngarep. minggu ngarep iki Nggih, kudu dibalekaken. kudu dibalekno. Nggih. Wis mek telu iki tok. Nggih. Tak sekseni war. Ngoten. Oh, ngono. Nek perlu kula Nggih. tanda Ya, tangan setuju. mboten napa. Tanda tangan. Terimaken Iya, kula loh. niki napa ngrusui rumah tanggane dulur. Ngono gak ono tanda tangan iku gak enak. Kali ini akhirnya kok geger ya. Pun nggih niki 3 nggih, pun. Nek turu kudu dhewe-dhewe, nek turu gak oleh ngomong, minggu iya, ngarep iya. dibalekno. Ya, ya. wis jelas. Nek ngoten, Par bojomu tak gawa. Iya, iya. Man, Wis. Iya, ya, nak ya. anu Anu sirsiran Munawar tak gawa. Ya, Man. kawan wis. kawan. Pak Bayan matur nuwun lho. Oh iya ya nak ya. Kawan iya, kawan. iya. Bojomu Ya dhewe. apa ya wis. Ra karep diserahno ya wis katut aku. Ya, ya apa? Wis gak apa-apa sih. Lah nggih, terus sing pun diserahke Lah ya iya. ngedel. Wong ngomong-ngomong blakrak nang kidule kali ya. Sementara. Lah iya. Sementara, Dek. wis diserahno ta. Masih ya dulu. Masih aku lho, apa sih wong iku perlu nrimo warisan. Oh, ya. Iyalah, Wis, ya. ya, ya. Bismillah, Dik. Iya ya. Bareng nggih Pak Bayan. Iya ya nak. Iya. Enak Ya, ngene Pak. lah enak. Iya, iya. Wis. Enak ya apa? Kuat perjanjian. Nah, ya. Enak meneh-meneh ono Ngono. apa-apa ya iki tanggung jawab penuh mbek aku. Iya, aku men nyakseni kok. Tapi gak oleh geger lho ya sak. Mboten, mboten. Sawise mari apa iku nggawe seksi aku. Dadi awakmu nang nggo omah, ojo ate cawi-cawi aku maneh. Mboten. Dadi nek wis teko omah apa perlune nggo omah, kudu diberesi nggo omah Ya, ya. saya Bayan. Hmm. Kula dayo lah. Nggih. Mosok dijarno ngeten manggon. Lho, empun kok Dik. Yen mburi men enten Iya. belum terkalih niku kula damelaken kok. Walah, ayo balik. Kula mboten butuh sukuan kok. Bener Pak Bayan. Nulung dulur karo elek enak. Ya ta? Tapi tak pikir-pikir ya sing susah aku lah wis jangkep seminggu kok durung dibalekno sih. Kon niku seminggu apa pikun ta ya apa kon niku? Bapak iki ya apa aku pirang-pirang dina gak arep mangan gak iso turu ya mikirno bakal bojoku disilih tolo iku. Lah nek terus bakal bojoku disilih tolo gak dibalekno aku ngrabi peno ya. Arek iki pelik. Oh, arek kok potongane lho lho. Modelmu iki lho. Seminggu kok dibalekno iki sik oleh 3 dina. Kon niku kangen tok ae kok apa kon niku? Lho wong ketok meripat dari Pak. Oh, masih ketok meripat ya ndelok waktune ndelok dinane iki lho. Sembarang lek tak sesuaikno karo perjanjian. Iya, iya. Pas minggu ngarep iki kudu balik. Lho saiki Dibalekno. iki wis wayahe balekno kok durung dibalekno. Saksine Pak Bayan. Pak Bayan masuk pamong. Iya. Bapak wisan dadi saksi. Heeh. Aja kuwatir. Nek sampe Kartolo gak balekno bojomu, engko aku nuntut engko.
Lho sepisan peno nuntut Pak Bayan, Iya. aku nuntut peno. Lho iya. Iki tanggung jawab peno sing Nek gak dibalekno Kartolo perlu tak unggahan nang atasan. ngono. Tak laporno polisi, teko kono cek diucut. Cek dioyok. Cek diuntut. Aja bukti takon iku. Cek bukti takon iku. Aduh, lah iya cek diusut, sampe diucut. Oh, ayo Rono. Oh, Rono, ayo. Apane? Ya apa, Tin? Apane ya apa iki? Lah ya wong sir-siran kok disileno wong. Ya baba lho. Aku wis kadung mendalem hari. Kamu dalam ya apa cak tolong wis kadung dadi siji kok. Lah aku kartu ben lak njaluk turu karo paman cek digolekno dulu-dulure to. Dadi awake iki Sampeyan kok ndredeg kabeh sih. Hawane manten anyar lho hawane. lah ya aku lak wis njaluk kurungan karo. Aku wis pelo kabeh ngene. Iki Masur ating manten cek tas wis. iki lak wis disano dadi kemanten iki. Terus ya apa paman awakmu njaluk balik ya apa? Lho ya embo. Ya iku sing abot rek. Lah Ya aku apa wis kadung pusing aku. lho aku dhewe monggo awakmu njaluk balik, aku ya wis koming. Lah ya makane ya apa terusan iki? Wis gampang ya apa kon tresno mbek aku apa enggak? Wis nemen rek. Aku ya tresno ya. Kadung gumel. Aku iki gak ngerampas, jane gak ono dodol aku kepengin ngerampas sir-sirane Munawar enggak. Lah Nah, cuma iya. sing duwe akal paman dhewe, karepku lak ya wis ya mburek karo jawane. Rupane dhek ya wis kelas ngono kok. Iya lho, nek gak ikhlas lak gak oleh Oh mesti. iya. Lho, Lah, Man. Iya. aku mbek Sampean man, aku nyeluk man ya saiki ya. Iya wis paman ya. wetes ya rek. Lah ambek Munawar ya nyeluk Ode, dadi Kalau aku pase, Kok man. saiki nyeluk aku apa? Dek. Bapak, Apa? Apa? aku suntik di sini. Nyutik kok busimu aku niku. Yes, piro-piro man awak dhewe dadi manten anyar gak ono alangan suatu apa. Iya. Kok tabur apa mulai? Sing tak jaluk sebab manten anyar iku akeh alangane. Iya. Nomor 1 kale meta-metu nang ndi-ndi. Iya, Oh iya. Dadi 40 dina kudu ana omah. Iya. Dadi lek ana apa-apa lak gak sampe dipaido karo para pini sepuh. Iya. Soale kemanten anyar yo sirikane gede Pak sakjroning 8 dina ya lho. Ya. Iya. Sepisan ya nomor 1 sirikane. Nek ana terminal gak oleh hutang-hutang permen di kono. Ping pindho gak oleh nubruk prauto. Ngomong apa ae. Oh, utang permen barang kok dikocokno. Lah lek ngono enten ana kene man karo Munawar aku tak nglencer sik nang Malang. Lho, disik kan nang Malang lah kapan mulimu kon? Apa nang Watu Agung kon? Iya, Gak ngono pamit penen nang ndi? nang Malang. Kate metu ibari aku. Kon nglencer mbek bakale bojoku kon jak merono Nang Klojen. Iya. nang Malang. Nggih. Bapak, Apa? ngasane kadem mendadak. Ya Lah, apa? lah longgo-longgo sik. Gak urusan iki ya balekno. Lho, balekno apane? Lho, Aja guyon ta. iki lak melanggar perjanjian lho. Balekno Iya. apa? Balekno apa? Ya, Lu ngomong apa kok niku? Wong iki aja ngrusak pagerayu. Wong Iya. lek kadung rukun aja atik misahno wong iku Kapi, gak oleh. kapi, Wal. Lek wong ndapukno oleh tapi lek misahno iku Lho, gak kapi oleh. iku. lah sing misahno sapa? Lho lha dibalekno apane? Lho, bakale bojoku mah kon sile. Lho, gak ngono sing ya apa sih iki? Urusan kapan sih iki monggo? Nah, salah. Iya. Urusan kapan ya sih kon lho? Bapak, Apa? sing bener iki Kartolo sing salah aku ta Pak iki, Pak? Nah, salah prosoku sing bener Kartolo prosoku. Wis ngene ya apa sih undang-undang sing dhisik ya Iya, apa? ngomong undang-undang. Nomor 1 Nek apa? Nek turu Kongkon? dhewe-dhewe. Nah, nek turu pancene dhewe-dhewe lek wis turu. Dhewe, ampun turu. Iya, lek wis turu dhewe-dhewe. Dhewe-dhewe ya? Iya, wong turu ae. Iya. Iya. Lah lek durung turu, ya wis pikirin dhewe rek. Manten Jenenge nanya. Ya, bojo. kamu, nomor loro. Ayo, nomor loro. Ya, gak apa-apa. Lek turu gak oleh omong-omongan. Iya, Bener. Lek wis turu ya gak ngomong lah turu. wong turu ae. Wong turu. Lah lek durung turu, Melek. ya sak bajek wong jare manten nanya. Ya guyon barang. Ah, nomor loro. Ya Nomor kulon telu. barang, ya Iya. jiwit-jiwitan barang. Iya. Aku gak nganggur Pak aku ya. Kamu mau nomor telu. Nomor telu. Nomor Seminggu 3 dibalekno. minggu ngarep kudu dibalekno. Iya. Minggu ngarep. Sampeyan masa ngomong seminggu. Wong minggu ngarep. Minggu ngarep ya seminggu iki minggu. Pokok tahun sampai tahun 3000 lah akeh minggu ah. Minggu gak minggu iki gak Minggu ngarep, minggu maneh. Minggu Wah, akeh maneh. minggu maneh ku Oh akeh. iya, Wan. Oh iya, Wan.
Wong salah kon nek ngomong lambe gak kon toto kok. Salah kon nek ngomong kok iso nyalano aku iki lho. Seminggu, 7 dina ngono lho. Minggu ngarep bare kon iku. Iya. Lah iya, Dik, lak bener ra bisa. Waduh, etese, Dik. Pase. Ali-aline sepuan balekno. Ya apa rek? Iku tanda mata. Ali-ali ngene dijaluk maneh. Nyok iki lho gak arep aku. Ya apa kon niku? Masih ngono ayo. Nyun sewu war karo paman pisan. Aku gak tegas kok ngape pacarmu yo enggak. Rapas yo enggak. Lah pancen iki karepe paman, lah rek kadung mendalam lah aku gak apa-apa. Tapi lek umpama ini dipeksa balik sampai bunuh diri, ya Pak. Apa? Tak tarine ya Pak, sekseno. Ya salin. Ya lho. Apa Kon wis seneng sih mbek ini. Lho lek aku ngono kari-nari kono lek kono iya ya Ya tak tarine ya. Soale kon ambek aku dulur. Lah aku lek ngono tengah-tengah kuwi. Dik. Lahir batinmu ya apa kon ambek Kartolo saiki ayo tak kerbak kon. Aku ta? Iya. Wis cinta. Cinta? Cinta 100%. Wis nemen. Bapak. Apa? Apa iki Pak? Wah, nek kono. Kon sampe ya sik kon niku. Aku iki ya apa, Pak? Repot kon niku. Lah gak uman terus, Pak, aku iki, Pak. Mulane iki Iya, tak iya. pikirin bener ngono ya. Iki famili barek kon. Pernah tuwa Kartolo. Iya. Sing penting wong tuwa kawin dhisik, adikne engko-engko. Mburi-mburi. Iya mburi-mburi. Kok iso engkok ya? Iki duduk jodoh sampean. Mana ngene lho, Pak. Iya. Sampean niku ya wirawiri nggawa arek wedok gak nang diresmekne ku digunum karo wong. Iya. Seneng ndang dirapi. Ngono lho. Pancen iki duduk jodoh peno bae. Aku lho gak ngerampas lho. Iya, iya, Tak iya. njaluk lho, ojo Iya, iya. dicontoh masalah iki. Iya, iya. Iki cuma Gak ya apa-apa. jodoh ibarat pasti dadi gak kena semono. Ngono lho ya. Aku ya gak apa-apa, perkara kon pek saiki aku wong ngalah. Iya. Iya. Wis tak serahno kon wis. Ya selek ngono. Wis ayo rundingan nduk jero, mangan dhisik ya. Nek ono salahku ya njaluk sepuro ojo sampe iki mendol mburi. Oh iya, ya ngono. Ayo Ayo, mendol wis. mburi lah. Enak. Ayo, ayo.